Sulo kok karo ngentut lho. Saedan. Bapak, piye tole? Sampeyan lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono togong sia-sia. Lenggah inggil, Pak, lenggah inggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng seta rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petro wilujeng slamet Gong. Pangestuku tampanana ya le. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula. Ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah neng uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu melocot. Karo wong tuwa ora is ngonekke dengkulmu melocot. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Nang omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus
Ayo ning ora terus uang matur ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ra ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku mau tadi disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora malah bengok ta. Kuwi apik to Le, kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh. Sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Merga kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Le. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendel, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Iya. Pemangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuhan e. Iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mbangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak.
morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ame mlaku kok do dinjlok-jloke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning cah nom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek wis do dirusak kanggo cara kaya omong ngono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sapenake dhewe. Tau-tau ombe iso nglire lho. Ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iya. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Sena Tudrak. Lho. Sena Tudrak. Kae ora Sena, kowe iki jenenge udu Sena, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya teraya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku nek ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho. Ning ana Pak, oknum aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane ming 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kapan rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa Truk? Awung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak, sing kan dirempuk ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat waga? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene Truk tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ono lunga to? Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya.
Aku dek malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek ning mburi. Oh, ning juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringen. Dol desa ana ngadem le lho, Pak. Oh iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang to, Pak? Kudu. Wis kebacot ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi. Ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Diwane muni ngono apa ya? Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini penem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad pernah Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki mbiyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen
Biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku mbiyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok cak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere soming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Waduh. Papane ning kayangan? Kayangan Suralaya. Well. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah, budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku? Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kok ya. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amre toto sirae Sekar Maya ayo kowe. Apa itu cakapane? Mawe raras renaning driya.
Nek guyu-guyu Mas. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak durani ngene gawe senenge wong tuwa ki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Ya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek Bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa niku jam tangane balikke kula. Wih, kok menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christian Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christian Hakim nganti raimu apa piye? Ra kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok? Ora. Arang ya lelingkuh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke Pak supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sego sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung mesti kula entekke. Oh ya tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipa kusuma, dipa nirmala. Dipa nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar menggayuh panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari Bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Gong, sabar Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayuke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Loh, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki mung takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemoni lelakon apa ta ya. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak ngomong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mar.
saking ambaning cangkemku. Aku iki nang ngambol langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kusik to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Merga iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidhem jroning pasewaken